wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Muhammad Nopaludin dari kelas 4 yang mengerjakan tulisan yang berjudul Pak Tani. Pancen leluhur budidemu urip prasaja ra kesusu. Ana ing desa Kang Asri urip rukun kan dadi petani. Tanduran di Gula Wetan ngati-ngati. Gotong royong iku mesti wis asline dinteni wong sanagari. Ora lali syukur rina wengi. Hutane uga pola. Nyake daharan ana ing omah banjur digawa menyang sawah. Dahar ing galengan kanthi bunga. Sekian, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.